Thank you.
老铺。Niat langen ning palayan naglar banda munzar Wiworo purwaning carita caritane ringgit purwa purwadira jalma tegese walulang jinore tinata sinungging reneka jalma jamane purwali olah mangolaring agama agemaning budi luhur kelir genelar bindaning jagat gumelar gelare warna putih kang mengku suroso suci jagat iku sipateng sucitan kelepetan ring kedosan anane dosa ya merga saka apa kaling menungso blencong ibarat padang embaning oboring jagat Surya Candra lan Kartika gedhok lan keprak minangka kreketeking jejantung dalang minangka dutane Gusti anyolake wayang wayang minangka pralambita wewayangane ngagesang ala becik bener lan luput pramila gegambaraning cerita sedalu yektine ya mung loro lanang wadon padhang peteng ala lan becik kang ala sing kirana kang becik dinolado kanggo sangune ngaurip jalaran sapa sing disik ala ning kono wahyuning bakal sirna mleding dongeng pundita papan kang kae kuwadi dasa purwa
Eko sawiji adilin widoso 10 purwo kawiwitan najan kata tita ing dewa ingkang kasongan ingkang koso kasongga ing meratiwi kapiting samudra loyo kata ingkang samyo anggono raras palantini tan ginupit ing mangke gemlaring projo ngastino iyo gajah yoyo liman benawi yuk uru janggolo nagri kang panjang punjung pasir wukir gemari palo jinawi karto toto kerto turaharjo panjang dawa pocapane punjung luhur kawi bawane pasir samudra wukir gunung pranyoto toto rakiting negari ngungkuraken pagunungan ngenaken pasabinan ngeringaken bandaran kang saklangkung ageng loh tulus ingkang tinandur jinawi mira kang tinumbas kemarampai purusu dagar suruh rati tanono pedote labetan unung sang sayaning margi bebasana benjukit tepung taritis papan wiar katinggal rupa awit saking rahar janing negari nuju aring sajugo sang srinolotong gimeniko prabu duryudono lunggu siniwoko wonten kursi gading dampar kencono pinapit ingkang sarwa wrukma narendra ingkang berbondo berbandu mukti wibawa nyokrowati bau dendo sidrapan babut prawedani kinebaran sari-sari gilondo wido jebat kasturi aroma ngambar-ambar gandane panyayah Bathara Kuwera kang ejo wantayo dewaning kesugihan kang tumungkul hamari kluyayah konjem-konjem ing bantala wadanane inggih punika Warangkanata saking ploso jenar Peparepati Harya Sangkuni Yo Harya Suman Yo Tri Gandal Pati Pati ingkang julik pambudi kebak pangreko doyo Tanomomo kalkatah poro-poro ingkang samyo hambopo marang Pati Harya Sangkuni Galeah-galeah saking Gajah Kusmo Dento Sinteto ingkang rawuh inggih punika Prabu Baladewa Yo Balarama Tan kantun pandita durna durunujum wonten negari Ngastina lan ugi Rajen Katomarma pepak hamblabar anggenipun samya sowan sedaya bingkem sewu basa tudengkul sambung rangka tan wonten ingkang wantun luwih matur sajuga jeling kali amung padha sesautan ing kanca-kanca ayo co jumadong dawu jumadong dawu to jumadong dawu adung dawu sing dupa kang melun ngening genti asa ngapa ki nanging sang etang iki bisa ngresikane to putra iki
kang nganjuk saking Wiyati. Sumara Rinang goruming puri Iyak tiyono Sirman Toyo Mandoyo Sekaring Kapitaneng sun yoti ning wang kowo Andra sumembu saking sa liro arisang Sekar Narendra lelo Sekar Narendra Sukming Dolong
setyo asmoro asmoro dewa. Dewatane dewataning sukming no lo ing om salira madhepya dipya jayeng Naranata alana ngendika yang sumpah mengadil weno sasmita ning sun jagat dewasa ning panduru jagat pramudito paman paman kebatian katiparan praja ning sun anggunisi paman sun percaya dados wakil badali sun pranoto toto rakit ning negari paman kebatian paman kaula nak nanu ning ginggir sayek timboten rubeto ikang sak tunggal punopo projo ngestino toto titi tentrem wiwit karang pradesan ngantos kutha praja ketingal ayem tentrem para kawula samya sayek saika kapti ambangun luhuring nusa miwah negari Ngestina nggir minggahing para prajurit samya teken anggenipun ngolah kridane ngaperang sewanci-wanci praja paduka ketaman parang muka nggir mboten badhe kempuk panca paduka ingkang sinuwun nanging mbok bilih paduka menggali lepat kula amung sumangga jangga pasrah bongkokan remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandhemna nggir anak Prabu Duryudana paman kebatian paman tinimbalan ingkang dawuh ampun kaduh ati kajron menapa paman jeneng jeneng ingsun mung ngaturke gunging panuwun ingkang tanpa apa-apa dene semanten pakaryanipun paman manrang praja Ngestina paman kepatihan lungguh sekeca paman amung sewu-sewu sendika mangestaken dawuh nggir koko prabu Kantiraharja rawuhipun koko prabu Baladewa kula ngaturaken pangabekti konjuk koko prabu Baladewa koko prabu pepajaring manah kula wiladala jagat dewasaning Bathara ya jagat pramudito yayi Yayi Prabu Duryudana nunggih. Mboten mampeng rubeto ingkang satunggal punapa ingkang dados praptanipun Rakanto Mandura kali sing sambi kula Yayi. Kepi-kepi raos sing manah kula pramila kula tumuli prapta wonten negari Ngastina nampi dawuh tinimbalanipun Yayi Prabu ingkang rumentah marang Rakanto Mandura. Sak sampunipun wonten ngarsa paduka kula nampi pangabekti ingkang sampun kawedhar. Mboten namung puja puji pangasripun Raka Para katuran nampi Yayi Prabu Duryudana. Kula nuwun nggih, kula tampi. Kula pundi mewara radaging kayuwanan, Koko Prabu. Kula aturi lungguh kanthi sekeca. Kados mboten kirang sekeca ingkang satunggal punapa Yayi Prabu Duryudana. Bapa Pandita Durna Bapa Kantiraharja ingkang dados rawuhipun Bapa Pandita Durna kula ngaturaken pangabekti konjuk Bapa Pandita Durna pecek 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 dah oleh-oleh pleguduk monyor monyor pun
manuk prit gantil buntute kisa. Nah. Mboten mampeng rubeda ingkang satunggal menapa ngger ingkang dados praptanipun Kang Bapa ning Sukalima kalis. Kalis sing sambi ka Allah. Kalis sambi kula kalis. Kalis nganti klimis. Raos bombong birawan yang manah kula sak sampunipun nampi pangabekti saking Ratu Gung Binodoro pun Prabu Duryudana. Mboten namung puja puji pangasilipun Kang Bapa Kewula kaduran nampi anak Prabu Duryudana. Kula tampi kula pundi mewanu radaging kayuwanan Bapa Pandita. Mboten namung dadosaken radaging kayuwanan. Mugi sanget damel praja ngastina tata titi tentrem. Yayi Kato Marmo kepenak nosing dadi lungguh siadi ngapian turun ngarsani pun kakang kaulo nok nono ningki koko Prabu amung sendiko manges tuaken dawu sewanci-wanci wonten dawu boten badeng ujiwani kanjeng koko Prabu elir sabdaning sunto miling mangu latih Puspito medhemenda kang warni oh midhari midhering ta man anon anon sekar warsiki Bali Kanjeng Koko Prabu sakyekti wonten wigatos ingkang badhe kula rembak kalian Kanjeng Koko Prabu Baladewa enggal dipunaturaken menapa ingkang dados wigatosipun yayi mbok bilih kula saged sabiyantu marang menapa ingkang dados penggalih yayi Prabu Duryudana kula tumuli ngulungaken jangga nelingaken karna Koko Prabu nuju wingari kapengkur kula menika nyumpena Kanjeng Koko Prabu weladalah nyumpena yayi kawula nuni nggih menikup dawah punopo titiyoni gondoyoni menopo puspo tajem dene titiyoni gondoyoni puspo tajem menopo kemawon meniku ngimpi menopo kemawon boten susah kulo sebatakan setunggal bokos setunggal kulo kinten poro nayakan yang projolan sinten kemawon ingkang rawuh wonten mriki sampun ngertos iya pancen wis padha ngerti kabeh anu wis bola balik titiyoni gondoyoni puspo tajem titik Titiyoni impen wayah sore Gondoyoni tengah bengi puspa tajem wayah enjang niko mimpi sejati inggih Bapak Pandito dawahipun menopo dawah puspa tajem wayah enjang yayi leres banjur yayi Prabu menika nyumpena menopo enggal dipunaturaken kula menika nyumento ingkang boten ngenakaken marang ati kula. Nyumpeno menapa? Kula nyumpeno wonten banjir bandang nerajang praja Ngastina. Lan ngintiraken utawi ngendhangaken marang Yayi Ratu Banowati menika ingkang siang pantarane dalu kula penggalihaken. Weladalah. Kagya tresang kabeh
banjir bandang Rajang Praja Ngastina nyintiraken marang Yayi Ratu Banowati Bawa Wandita. Kados kula pitanggetaken pendangetaken rakaten Yayi, Yayi Prabu kalau saya berkata Werdinipun menapa Kanjeng Koko Prabu? Yayi nitik saking panyumenan Siadi. Menika wonten banjir bandang ingkang ngintiraken kalian Yayi Ratu Banowati. Nuwun inggih. Nyuwun pangapunten boten kula ngguroni marang sinten kemawon. Awit wonten mriki wonten parampara sanes-sanesipun para pujangga nggih wonten. Miderek pamanggihipun Raka Para Mandura menika panggoda. Panggoda. Lho niki. Yayi Banowati badhe wonten panggoda. Nanging ing tiyang kang bangun Bale Wispa menika menawi wanita nampi panggoda sayekti menika sejatosipun panggoda kagem Yayi Prabu Duryudana. Nanging nuwun sewu Yayi, panggoda kala wau amung panggoda wentaing jiwa lan raga. Subados tiyang ingkang nampi panggoda kala wau tatak-tatak tanggon damel sentosa lair lan batine yen saged ngelampai panggoda kala wau nyingkiraken panggoda kala wau kanthi teteken ati suci pepayung budi rahayu. Tegasipun kados pundi tansah cinaketan marang Gusti Kang Maha Suci jroning manah. Awit panggoda menika panggula wentaing gesang. Nuwun inggih. Ila saking menika Yayi Prabu kedah nyaketaken marang Gusti Kang Akarya Jagat mbok bilih sak mangke panyumenan ingkang dipun raosaken Yayi Prabu Duryudana menika saged dipun lampahi lan saged surup mboten damel rubeda tumrap Praja Ngastina lan para kawula Ngastina. Nuwun inggih. Kula tampi pamanggihipun Kanjeng Koko Prabu. Pawan, sawet awis kula aturi lungku wonten iringanipun Kang Putra kula badhe wawan rembang kaliyan Bapa Pandita Durna. Nuwun inggih nggih ramung sendika mangesu agen jamu. Pandita Durna kula aturi majeng. Inggih, nggih. Kula badhe matur sekedhap. Ah, Gusti Ayahe.
pandito kang akarya wangsit pintu kumbang pintu kumbang kumaca perintama yang goni kalawan kali kang gung bapak ikutun malayang pocok pocok lole lole pleguduk nyamar nyamar lewong lewong omes wonten wigatos ingkang kados pundi kula kinten boten sisah kula wangsul malih bapa pandhita dura sampun mireng piyambak kula menika nembe kemawon jumpun pun kula sampun midhangetaken sampun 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 wonten banjir bandang Rajang Praja ngastina ingkang kintir kenging banjir menika nggih menika genduk Banowati nuni nggih nah miderek bapa pandhita durna menika menapa luput kados pundi luput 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 leres pangandikane pun anak Prabu Baladewa menika panggudha ning menawi kening kenging pandhu panggudha pun tumrap Banowati sih Banowati kena godhak biasa wong Banowati ya tukang godha kon angger jagong yang dadakan pandeng-pandengan nyekali HP Banowati kaya niku Banowati karo bocah sing pengraine kaya gendul bensin gendul bensin kados pundi boten boten sanes Banowati panjenengan Banowati Banowati nggonku ndak Banowati cap tunjung setak nah niku teng mriku agi kena indange be katut menika panggudha panggudha bapa pandhita leres nanging sanes lepatipun Ratu Banowati sanes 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 lepatipun sinten nah mboten badhe adu-adu wonten piyayi kakung ingkang gudha menika saking kitab kula sampun kula bikak biak sampun kula bikak sinten kinten-kinten bapa pandhita mungkin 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 sing aso menika wonten piyai kakung sing bagus rupane sinten bapa pandhita duno boten wonten sanes samung Janaka genah bocah Janaka bapa pandhita dulu matur yen Yayi Janaka ingkang rubeda marang Yayi Banowati menika kanthi dasar menapa nah kula menika sampun gadah dasar mboten badhe matur ngawur mboten ngaya wara mboten
wonten dasaripun. Dasaripun menapa? Dasare yang ngawur kowe mau. Pripun? Dasare yang ngawur kowe mau. Padha wae nek ngono aku ya iso. Boten, boten, boten. Dasaripun sampun wongsal wangsul napa kengetan panjenengan kalian lakon Banyurasa. Sendang Banyurasa menika. Kengetan apa mboten? Wonten sendang banyune bening banget. Nah, wong wedon nganang ngene kepengin rau banyune. Sendang kaca Banyurasa biyen. Kengetan apa mboten? Wong wedon nganang ngene kepengin raup-raup nganti teles. Barang Banomati ingkang raup telung dina telung bengi ora bali jejel. Sing dados sendang menika sinten? Yayi Janaka. Nah, benar Yayi Janaka. Murid kula Janaka dasar wonge bagus ning Crebek. Sapa-sapa diarah gumun. Beda karo pendita Durna. Ah, siji tok cukup. Cukup pendita Durna mung siji tok. Aja ngomong-ngomong. Kaes puro sentana ning projo aja ngomong-ngomong tabuk nang nyong kowe. Aja ngomong-ngomong anak bosku, anak bosku. Anak bosku. Ibuku sayang. Menopo Yayi Janaka leres, leres Yayi Janaka. Janaka pun pun genah Janaka. Bisa ceraupku telung dina telung bengi ora balik. Niko. Kalau semanten ingkang dados pas panjenengan palakrama sinten menika? Pangudangipun nyuwun pendhita ingkang badhe ngrias nanging kasunyatan sinten? Yayi Janaka. Nah, pun boten wonten sanese boten. Kropolo kang tumingal prang campur samyong ngedali ler tatit mileteng koto dang wangkung mangun cang nidi. Oh, benjang sangat cimicil ladinyo ngedali wubut dering paripun wangkini pun samimbal pangantiku kasaru kegering wonten ing Datuloyo Projo Ngestina melajar saking Taman Sari ingki meniko biung umban perpeper pepepinu satu kang manggi kropo jamel kaget ikang samyo hamulat kuasono. Tan samar pamoring sukmo. Oh,
sayo sing rukun. Ganti masana, ganti masana nomor. Saking keng tarang gono kang somewe ong waroto tanpa selo, waroto tanpa selo. Baca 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 manut prit gantel bututin jebrak ora pangling ana biung ngemban biung ngembang supar ye pada selamat par wonten wonten rubeto ingkang satunggal punapa panita durna alis sing sambi kala iya saya suwe saya kepriwe kaya kuwe najan wujude biyung ngemban ning nah anggere sing nganggo klambi pink main bang nganggo pink klambi pink ketong diwut diwut apane sing diwut diwut dadi marek nak jan najan wis laduk yuswa ning mandan. Bapak Pandito terus kedap kula badhe wawan pangandikan. Monggo, monggo, monggo. Mban Supar. Wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sowan tanpa tinimbalan. Kerjo podo hae hae dhisik. Poro sentana yang projo iki ono parembugan Mban Supar wonten dawuh ono wigati sing kepiye kados ngaten nggih nuwun kula nembe mawon menika nderekaken Gusti Banowati wonten taman Kadilengleng melampai pun lumrah kemawon awit Dewi Banowati menika seneng sangat tawi remen sangat mapan wonten ing taman Kadilengleng ingkang endah nanging kula mboten angsal mlebet ing taman Kadilengleng nanging kula menika radi lelo lelo sing piye kula menika nginjen kowe nginjen inggih awit wonten taman Kadilengleng menika dangu sanget Dewi Banowati marang kula winjen pangapunten sinuwun boten kula menika dados tumbak tucukan wonten taman Kadilengleng menika wonten salah sawijining priya ingkang kados dening gondak marang Dewi Banowati waladala thank you.
Jojo muntap lir kinetap Jojo bangkawi ngawengis Kumejot padoneng lati debe mangolo cokro Mbak Subar wonten jawa sinuwun kowe ora goro mboten napa nate Mbak Supar menika goro kalian paduka sinuwun nyuwun pangapunten sanget kula kedah matur najan menika pangkabaran ingkang awon nanging kasunyatan mekaten sinuwun kandel lapora genah Janaka genah genah Koko Prabu kula suwun Koko Prabu merpeki waran taman kadileleng kalian Pandhita Durna Ampun kuatos yai Pandhita Semoga Monggo Ger Nyuwun pangapunten siram kali toyan yang kesabaran gerawit menikul lamban yang kang amrat Kato Marmo tinimbalan yang kang dawus ini pun timbalono poro kurowo supoyo temujo ono taman kadileng lengura sabar asani ngatiku Kato Marmo sabar ger Oh
Anjra ingkang puspita rum kasiliring samirana amri Mitering taman anon anon sekar warsiki menyuting tias boyoto ku menyuting tias boyoto jatuh kromo i o Ayu Banowati padha slamet sing dadi tekamu Bawor inggih mboten mambang rubeda ingkang satunggal punapa kados padatan kula ngaturaken pangabekti konjuk darah kula Banowati iya ya tak tampa gawe gedhe atine Banowati pangestuku tamanono Bawor nggih kula tampi kula bundel dadosaken jimat. Kowe iki yo najan rupamu ala ning nyenengake. Barang kowe ngawula marang aku ana kene. Najan sawetara kowe ku mapan ana taman kadileng-leng kene. Yen aku kepen weruh aku nemoni karo kowe Bawor. Nggih lah. Kula nggih seneng angger kepanggen jenengan. Dados nyambut gawene rasane jan bombong ta. Kowe barang ngawula karo aku umbah-umbah yo pinter. Nggonmu ngepel yo pinter, resik banget nggonmu ngepel. Ning nggonmu umbah-umbah barang mepe kuwi aja mbok pindah-pindah. Enggak pripun sih? Kesemekan ku ilang. Kesemekan menika menapa? Kotang, kotang. Kotang. Kotange jenengan ijan. Yo. Sing warna napa? Sing warna jambon. Karo sing warna kuning. Kadut Anwar kadut nang sake nyinyong. Ono kesemekan-kesemekan kok disake piye? Nggih ngapa nggih. Lah. Lewong kelalen lah. Gumun wong kotak kesemekan anu bisa apik banget kaya kae. Kula dadi abdi nggih, kadang-kadang nggih anu niku lah. Yo sesuk dibalekke. Nggih. Mungkin kula wangsulaken. Jane kok tang arep nggo ngopo nang kowe? Nggih anu jaman semanten ketribal kalih anu gadan kuda. Kowe kan lanang. Mosok nganggo kotang. Cerbok pancen. Kowe ora usah bali, ora usah bali marang Amarta. Ngewulono kene bae. Apa jalukmu bakal dituruti, bakal tak turuti. Demenan. Iya. Yakin.
Iya, bakal tak turuti. Nggih niku kula jane wonten abang nggih. Anu wis ngadeg kowe ana dhuwur ora apa-apa. Yalah, asik ya. Kula jane ajeng matur kari jenengan ing pekembu. Arep ngomong apa? Matura. Kula niku aring ing jumengah kliwon kula ngimpi. Syukro kasih kowe ngimpi. Nggih. Ngimpi apa? Kula kali jenengan napang ki. Abot rasane garap matur wis. Umpama ya. Umpama jenengan dados kembang. Kula dados anu dadi uler. Uler dengkul mungko gesek aja. Udah wong kene lagi ngomong. Wong nang dunya kan ana lanang, ana wadon. Iya. Ana bener, ana salah. Iya bener. Gandeng wau panjenengan matur, kula nyuwun apa-apa bakal dituruti. Kula nggih badhe matur. Iya. Umpama umpama anu apa ye Prataruna njajakna dadak nembang barang wis matura napa njalukmu apa kula nek nyawang panjenengan meniku nggih rasane seneng. Iya aku yo seneng nyawang kowe. Najan rupa molo ning nyenengake. Jan jenengan anu kepripun nggih kula niku ngimpi kali panjenengan jenengan derek kula wonten Karang Kadempel. Jenengan nyuwun maknopo mawon kula ladosi. Lho mengkono. Aku yo nembe wae ngimpi. Ana selasa kliwon. Selasa kliwon ngimpi. Aku yo ngimpi padha karo impenmu. Nah, iya. Wis, iya. Ngimpi nek padha karo nyong ngene. Wis. Seneng banget nyong. Banjur kowe njaluk bebono apa mergo kowe dadi abdi. Dadi adikku bisa nyambut gawe kanthi bener. Nggih kula nyuwun. Apa sih ya? Umpama niki. Palung lambung sawangitan bisa nentro katon kadi surya jasumalang sun kamuli iye kowe tresno aku tresno jumbo ana katresnan nipawen welut wana wong ayu sun lela welut wana ki apa welut wis ngarani wana wis genagung liwang liwung dadi ana welut nang tengah wana tak kelus-elus. Oh kowe mau kowe nyolong marang kesemekanku nggo ngono kuwi boten kulane ku anu mendang disit kaya ngapa sih Bawor aku nembe wae kentuk tawon Bawor. Ketuk tawon gulune.
iki lho nomburine dientup tawon aku, dientup tawon iki lho. Tak dilikane. Anak tawon bisa kaya kue ya Deneng. Aduh. Niki napa? Iya. Nik kepiye bawar ben mari? Ya anu tawon dintup kudune ya mung suntupe menungsa kudune kepiye? Kudune mung suntupe menungsa. Kula cucuk boten apa-apa nggih wong genah men wisane menika boten wonten gulune sampean kula cucuk men wisane udar. Ya ora dadi ngopo. Kepiye bawor wis udar urung wisane. Dereng. Ojo seru-seru. Mungkin men wisane udar. Ojo mengisor-ngisor. Nggih mboten. Mempeng banget. Niki wisane kathah banget. Ngopo kok dadak kocel-kocel? Alunggu ang wisa. Oh, jan, wisane pun udar. Niki kula badhe matur kali panjenengan. Wis omong pian jaluk apa? Kados pundi nek njenengan kali kula menika. Ya to, Bapak. Piye? Bapak-bapak. Bapak-bapak piye? Dos niku maksud kula. Kepiye? Kados niku lah. Bawor jane mono aku seneng karo kowe. Aku ki duwe tresno karo kowe. Nah, tresna ngandel. Panjenengan tresna kali kula. Iya, najan kowe wong ala ning bisa gawe aku tresna. Nggonmu nyambut gawe kaya ngopo najan aku sarwa kekurangan ning duwe wong lanang kaya bawor ki marem rasane ati. Ku pengen nyanding selawase urip, kepen nyanding selawase urip. Alalala, jenengan kula bedha wonten karang kedempel apa burun. Nggih, gelem wae, ya gelem wae. Mengkene konangan kalian Prabu Duryudana kados pundi? Ora apa-apa, ora apa-apa. Duryudana kae najan wong gedhe ning klemer-klemer. Mun klemer-klemer nggih. Iya, nggonmu ketoke ya. Jan. Yai Banowati, Yai Banowati. Bapak petang kene, Bapak. Langlenging trio mangu mangu mangunggung kanduhan rimang
lelena tanpa kanin yen to tuluso. Nyun pangapunten Panupati. Wonten dhawuh, wonten dhawuh Koko Prabu. Ora pangling. Burimu kuwi bawor. Ya utuh. Nuning nggih menika bawor. Nah, ngandel apa ora? Bawor dregil banget kula dadi wong lanang kok pun. Telaten bat genah-genep bojone ngewong ya bisa digendak wewor. Layak ta layak gregawek na wedang sregep banget kowe nang ning wong-wong wor. Angger sing lanang lunga enggane kowe nyelesep ngareng pamon karo ngelongoke. Ganu kowe gawe kena wedang nang gonku ngelongoke bojoku. Aja ngasih bojoku jaran. Dilongo kapane anu jembar banget. Kurang ajar ora. Yai Banuwati, aja tumindak sendeng. Aja tumindak sendeng Yai Banuwati. Eling marang Purwo Madewasana. Yai Banuwati menika garwanata mendak sak mangke wonten para kawula ingkang ngertos marang lelakonipun kados mekaten Yai. Mila Yai Banuwati singkirna bawor urak saka taman katingleng nggene. Menika sampek ngewula kalian kula Koko Prabu. Ora kena. Taman katingleng kuwi nggone para ratu. Boten kemawon Koko Prabu kula menika sampun tresna. Welah dalah. Ora bisa dipenggak sarwa becik. Yai Banuwati. Yai Banuwati, semikir. Bawor. Kudu bali ana ngamarta. Yen ora gelem bayi Yai Banuwati arudha bare peksa. Arep ruda pari peksa kari pacare nyong pacar piye niki demenane gula edian kebar ora edan wong ge genah wila dalah kowe tresna karo Yai Banuwati ya tresna nek sampean bakal ngruda pari peksa gula sing nyebut arah terima lho bisa nantang karo Prabu Baladewa kowe. Yo ono piye? Nantang ya nantang adep panangane sega iki kok ngapa sih? Ora usah Baladewa dronane barang tak idak-idak jeneng kowe keparat kowe bawor. Ah! Bolo Dewa meseret nyawamu banget. Mati jeneng aku. Bolo butuh kepala. Cengkere itu kumpang. Bale wane wane bongsu kalau Bolo Dewa batu-batu mu syarat nyawamu. Tanpa nono menggolo walat. Amuk-amuk Surabaya Jayabaya lapet tetermu. Wih jenung pakul binoyo mangap. Hei bawor. Yen kok bisa nadai karo nenggolo
tak sembah inderideran dening aku kowe bawur. Dewa ngamuk. Kang Mas, aduh sayangku, aja nutut diaja lagi perang sayangku. Aku ki kuwatir, kuwatir, kuwatir mo panjenengan pejamu. Siap, tenang saja. Mamas bakal melewati semua cobaan ini. Apapun yang terjadi, Banuwati, tenangkanlah hatimu. Iya, sing hati-hati. Pun kakang duweni kasekten sing dinanggung. Jalmo dan kenokiniro, aku bakal ngetokake Aji Kawijayan Semingkirit sayangku Semingkir. Kocap kacarito goyo manggono kilurah bawor elo ing kahanan gaweaning poro dewo sitakep sinduku jugo netepi babahan miworonowo mencolo putro mencolo putri sipating prio biso dadi wanito sipating wanito biso dadi prio mantengaken marang Aji Kawijayan ki bawor kolowau ilang sipating bawor ngembari wujud bolo dewo kang pejekso. Ayo mungsuh karo aku amuk jurak merata jaya merata lampir dari jen bomakul bidayang ayam. Sopo iki? Bawor aja melung-melung apa? Pedan bawor kowe ngembari karo aku, pancen kepara nyata. Wani nadai karo senjata nenggolo. Tama kena, ora basah, tama kena. Tamani senjata nenggolo mumrung kuandamu bawor. Jarene ora basah. Bosai ngembari karo Bolo Dewo pos dianggap serp nyawamu pamer kasekten karo Prabu Bolo Dewo yang ngono piye? Bawor, kene, tadhaono nenggolo kene. Ya ngeneh. Nenggalamu mungsu nenggalaku menang di. Kene, ndi nenggalamu? Tokno yen pancen kowe ngaku Bolo Dewo. Ngene wong nyong ya duwe nenggala ning ya ora pamer. Ku ngapa sih? Wong nenggala ben dipamer-pamer nah. Nyong ya duwe nenggala kowe. Kuwi nenggala. Nenggala kiye, mangkane bisa. Weh. Edian. Taruno karo nenggalaku. Ayo tarung nak.
Dian Bawor. Bobo Mandito Duno ketiwasan Bawor ngembari karo Prabu Baladewa dianggepe gemirang-mirangepe karo Prabu Baladewa. Alah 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 kae bocah gumun gumun duwe kesekten kan ngendi duwe perguruan ari ngendi kaya gumun bisa ngembari barang nggowo nenggolo bopo. Alah gawan nenggala nenggalane bisa mantuk-mantuk. Alah kaya udu nenggala kae kaya kalau dengongok lah nah. Anak bawor-bawor duwe nenggala Bobo Mandito Duno panjenengan ampun matur kemawon panjenengan gadai tanggung jawab Bobo Mandito Duno wekdal sak mangke Bobo Mandito Duno kedang ngadepi kalau bawor kalau ah, siap tamani senjata cundo mani brojoli ususmu. Darani sing hati-hati Bobo Pendito wis wis ngerti kacarita senjata cundo manik gadhanipun Bob Pandito ing Sukolimo ya Pandito Durna sekti kagilo-gilo ke taman goro asat gunung jugruk kalbet senjoto pamungkasipun Pandito Durna kolowau gyo amrek peki marang ilurah bawur Pandito Durna ngeget lati kanang wojo jojo mawingo-wingo. Pancak pancak Bawor bawor yeah. Yai Cundo Manik nikas janggamu tadi ndep ndep pengamun-amun Pendita Dunang gawa cundo manik ora gelem kalah nyong cim malah kacim kukuk beluk eplek anyes dem-dem gadung-gadung malik dadi sing tak karep nah Bawor aja lungana
Amba temen ya. Yangger ora dadi kelawong merang-merang enak. Sasana kene dur aku bocok-bocok Pandito Akarya Wangsit Pindo kumbang kumajap mring tawang susu angin nanti enggoni lawan kali engkanggung pocok-pocok oleh-oleh pleguduk nyomor-nyomor manjut bergantil putu teh kisuk nah kemirangan dur kemirangan lengeng-lengeng jembrol monon pindang guri Bobo Pandita Duno kados pundi sampun kecepong nopo dereng durat mokonipun Bobo Pandita alah utuh durat mokong bapor pripun bapor bapor ning sekti banget bisa malik sapa-sapa kudu dirangket kudu dirangket kersanipun dirangket kados pundi putih sembadani bonggo dirampungi kumpulan para kurawa Adi-adi mendiku mula bawor di paten ini. Sendiko mangais tua kendamu. Adi-adi ku mau ngumpul kene. Bentong, bentong, bentong. Kurawa kumpul-kumpul Oh!
Lengeng-lengeng jembrol monon pindang guri adik-adikku para Kurawa wis padha kumpul antuk dawuhe Pandhita Durnana Duratmoko kang mapan ana taman Kadilengleng wonten Duratmoko iya ana Duratmoko Dudu wujude satriya ngendi-ngendi, dudu wujude ratu ngendi-ngendi, udu wong sekti, udu wong digdaya. Ora nyono babar pisan sing mapan ana taman Kadilengleng goncak marang kakang Mbok Banuwati. Yo kuwi bawor. Kados pundi? Bawor. Ning ora kaya padatan duweni kasekten sing liluwe. Mula kang saka kuwi sing prayitna ati-ati bawor kudu dirangket
bongko disembadani budi dirampung di batin bae bae. Enjing bidal gumoro saking negeri Ngastina, saking negeri Ngastina. Kung ingkang kula kusma, caripu kados ingga bengker nyoto kilurah bawor boten kados padatan amit samek dipun si dening Gusti kang akaryo jagat milong gadai kasekten ingkang linangkung ing sak mangke matekaken aji kawijayan kawios pangantikane ulah pada keroyokan modele ya dianggap nyongbong loro saudon telu sauruban ulah aja di bare-bare kayak ye kayak ye duwe kasekten silene we tak tok naji kawijayan nyong bisa malik sapa-sapa cimalaka cip kukuk beluk eplek kenyes dem-dem gadung-gadung niatin sudadan susilo ati kersaning Gusti ilang si pateng bawor dadi satria ingkang magila-gila Yeah.
kula kang tumingal prang campo samyo ngedali lir tatit wileting koto tang wangkung manguncar nidi benjang sang aji mejil latinyo ngedali wuwus drasta ala keparat bisa malik sopo-sopo rapang riku mesti pang malik bawor blobuntung gue keparat nyata nyong pancen bawor nang apa ngopun dadak malik anoman ben bisa gelut sembrono goncak marang Dewi Banowati Bali. Ora usang dadak kakean cangkem maju ngene adepane inyong kaya ngapa kesektenmu jejer Tirtanata jejer ngene adepane inyong lho wani karo aku alah sing tak medeni apamu keparat yen pancen kowe sekti kowe bisa malik dadi sapa-sapa aku orang gubris marang kowe mung sipate kaya kowe kuwi wujude wae dadi kewan. Kewan ki derajat opo? Kewan kuwi derajate sak dlamakane menungso. Tebak dadamu bali marang dangkamu jangkemmu. Maju karo nyong keparat ampuh kowe ampuh bae ngapa sih mati jeneng aku modia oh sekti tenan
sakti bae. Wedya. Pak. Entar opo nek iki? Pak. Wed, wed. Ora umpamor barat toy mita sikil kowe Thank you.
Bodor. Yeah.
Lenging lenging jembrul monan bintang kori, dulur dulur ku nombor dobuk par mawut yo pawon pawon sakti kue bol, lingur ngendi barang karosane dur sasono. Koyong ini, koyong ini, jejuluk berkudaran yang ngestino aku. Beding dasmu, tukel gulumu, dadi tangisan Semar Bodronoyo. Oi. Hei! Wis pisan bae. Wah, ora sida. Anu grep bola-bali kaya kowe bae ora bosen. Lah maning akae dursasana bos gede-gede ning klemer-klemer ulah cimala kacim kukuk bleb dengdem gadung-gadung niat ingsun dandan susilo ati-ati kersaning kusi ilang sipating bawur dadi satriya kang balung wesi kulite tembaga kekuatane makila-kilat tau dadi jagoning dewa iya ngerti karo Ndara Gatut Kaca nyong kaya nu rasane awak enteng banget ya sikilku cilik deneng tak ngilo si kon dadi darah Gatut Kaca marah dadi celurut ora genang anak salandungan nyong ora ngajar an bola balik kenang goda apa ya goda-goda pelirikane Nova wis git mau ketone kayan jantem nanan nyong arep malik Gatut Kaca nop nopa arep malik Gatut Kaca ning ora bisa kelalen karo rapalane jajal anu diambung disit genyong ke celuru tak wangi nyemek ambung ambung jajal diambung alayah blangkon ku dadi oh anu landak jen orang ku blangkon cim malaka cim guguk beluk dem-dem dati darah Gatut Kaca malah cemantel, mana
gedhi kae wonge. Sekti malah dadi gadut kaca. Ayah! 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 Luar dulu! Ya menak mong mamas cemdisit sun seneng aku seneng. Ya mesti. Ayo tak upai. Dobro tetep. Apa? Anu geduk. Tak upai nang kono ayo mlebu. Biung ban. Napa Gusti? Kowe jaga kene aku sawetara amar papar ono papan palareman. Aduh. Yung kene yung. Kepringan. Sambon sing wadul-wadul mau ya. Lah wong genah ora genah kaya kae masak wong anu dadi bojone wong enggane